Halo pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi nggih. Iki dhisik arep nutupno lakon sing ning Pertegalan ya guys, ning pertebuan. Dek ini prei 1 hari, libur 1 hari karena ada acara guys. Dek Dinda apa kuwi pelantikan Pramuka Garuda. Dadine iki dilanjut nah. Loh, wis persiapan kaya ngene. Iki jam 5:30 dhisik meluncur ngenteni bolo-bolone, ngenteni kanca-kancane ya, guys. Tak mempersiapkan capel apa kene motor. Ya. Aktivitas seperti biasa Pak Su. Wis ngono kae guys, ngelapi dinding, ngepel apa. Mbok terus nek enek wong telepon mak klunting delok sapi ngono ya guys. Dadi wong loro niki kerja sama. Sing dhisik isane kerja ngene ya ngene, sing Pak Su ya iya ya guys, jenenge wong ngono mergaene iki kok HP nek kaya Pak Su ki ngenteni info kok para petani. Para kanca-kancane. Lho arete wis di catakno arek mangkat. Kayak apa anak lanang kayak esuk-esuk kok wis ngoceh kaya ngono. Tanduran dhisik. Iya. Mosok. Iya, mintip-mintip pesan kowe iki kok. Lho guys, seragam baru. Dindumi seragam karo Pak Bos. Karo Pak Bos e guys. Jane podok ya apik yo. Lah yo. Dhisik iki urung kenduman, iki kan ora mangkat dhisik. Dindumi sing mangkat-mangkat dhisik. Nek kaya aku kan wis anggota lama ya guys, ngangge mangkat-mangkat pirang dino kuwi malah wis entuk. Kayak mandor guys, meteng. Alhamdulillah. Muga-muga sampai hari H ora nek alangan apa-apa ya guys. Dongakno ae Pak Mandore karo Mbak Maryam, muga-muga langgeng hubungane sampai kakan-kakan lan inen-inen. Iki sik golek piye ya guys, golek dana guys. Maksudnya golek dana iki yo jenenge wong arep nikahan kan yo perlu dana. Ya, mama apa? Ya ini jajan ya.
Oh, alah nggo capil kok polame kok kaya ngene. Yam. Sik tak usul. Lah ya wani apa ora Mas, Mbak Tin? Takone rop. Gak apa lah. Piye iki nek nguculi? Pak Agus ngene iki lho nek naleni piye koe. Nek digorono ya wis ben diculin kono kok. Buane. Lah wani apa ora Mbak Tin? Ketoke mleketek ngene Mas. Tekek dhuwur lae. Aja potong mengisor yo. Iki lek jagung kok kono. Pas pengen. Tapi nek sampean yo iso Bu elon-elon. Iso Bu, nah. Elon-elon maksudnya sikile jagang kok Pak Ali ki lho. Kowe lah. Gak wani. Iya. Gak wani aku. Pisanan kan ruwedeg lho aku mau sam. Anjur sing mengisor jam wah ya Allah sih. Nek handal aku. Handal. Piar teko ngisor alhamdulillah. Aku ki yo wani. Nek gak anjur ngono aku gak ono wis lunyu anjur. Rasane iki kaya pikiran yo gak tenang elon-elon. Lah. Ayo. Kene udan deres, obahe ndi-ndi iki udan kabeh iki ndek sore. Emang tak wis enek motor mlebu ya, ketoke go ngene ya. Kok urung do teko. Mbak Ning barang apa gak digorene motore? Nek meno ditinggal ning kono. Mengkis guys. Angger munggah kene iki pokoke keringete sak jagung-jagung. Iya, nek iki yo munggah yo iki tok. Tapi yo ora patek nemen kok. Empekane karek cok loro. Ki porong bar nek nandur ki. Wis bar ya? Ngalah sing kae kono kae. Oh, alah abote sepatune. Ngene kok tuku ngumbah ndek ngeker teko kene yo. Jelebut neh kok ngene, dibal tok. Pas nek ngumbah eker. Lha ora diumbah yo bau iki jerone. Sampean kok gak ngaret, Lek? Kok gak nggo sak? Si dodol sapi apa ora Lek sampean iki? Si dodol sapi apa ora? Gung sido? Ya nak mateni kaya pengen nak mateni kaya. Bojoku tak omongi, Lek Gung ya pengen ngelong sapi, Mas. Sing ndi? Gak nganak apa piye sapine ngene? Pira Lek sapi? 6? Loro. Oh, alah. Tak kira 6 ora. Lah. 6 kok pakane sak-sak iki yo. Walah. Limpek Lek tenan kok. Nek damen ngono kae yo. Iya kudune damen. Lah kuwi sing makani sapa Lek? Ora lah. Walah, lah arep melok poso. Awan nak juga. Awan gak ngombe. Ya yo jam 2 ya wis balik teko mah jam tengah 3 jam 3. Bang nek ketok sak mateng jam 8. Lah iya. Tengah 8 jam 7 sore jekan. Niki omonge tangga-tanggaku niki yo yo. Ayem yo. Lho, mangane yo mbuhno gak tau lek nak gembur. lah iya. Ora, nek ndorone ora teko ki gak bengok-bengok Lek, biasane ngono. Nggih. Mesti anggere ndarane kok gak teko ngono kuwi lho, ngene Jumadi ki anggere krungu Jumadi teko ya nggih. Wah. Iya. Wah, ngono. Krungu mantarku nek ya nggih. Lah iya.
Lah nek ora nek sampean yo tetep tenang. Itu yo ora tau gembor iki. Nah dhisik le. Sampean nang dhisik. Aku wis tinggi. Iya. Ngelebok-lebokno ning ngopo aku? Yo ning YouTube yo ning TikTok ah. Lah Joko nggo Herle teko kono kok. Halo teman-teman. Halo teman-teman. Tak tinggal sedino ya kok kesepian kowe. Kagak ning gone Pratinjeng dinten to kowe ambek jam 12 ora nol. Wong bunganya petolane dengkule budal kok. Lah wong dina wong aku nang warung aku bareng warung sak sore kok. Bebas nyaman iki. Ya Allah. Kamu apa? Sayur temu. Sayur temu. Malah menyala. Ya, sesuk man mbek sayur. Apa ora gawok pangan? Ndak, Man. Walah lek teko-teko ya notol. Ayo sarapan ya. Banyune dikondisikan. Mbak Ning, renggosan Mbak Ning. Mbah Tilawe napa, Mbah? Lawe iki lho. Sayur temu. Tempe. Urap-urap. Tak tinggal sedina sampai anak bingung Tak tinggal mau tinggal. Iki mbak sehat. Lah yo serala kitir-kitir neh. Bahasa ora ala kafir, ala kafir. Sepi yo tak tinggal yo. Lah iya, ora sido keri-keri ya. Keri-keri. Lah lho, kalau Mbak Soimah ngajak TikTokane iki roh rasane pisan iki gak yo. Mbak kambingnya ora nyandek ya. Walah iya ya. Iya. Adikmu gak bayar mereka ini kan gak keselan gak ini. Ora iki malah terus yo ndek anak cilik ngono pengen melok. Yo apa ndek anak cilik nek? Sing Timbil kan anake ndek 4 tahun nih, Mbak. Ini kidul, sing kombong anyar kuwi Iya, wis sing entuk bunganya. heeh. Gile. Wong apa-apa ning ngono ya. Iki ya nganu, Lah mari yo kok IP-ne kok. saiki wis mudhar kok. Saiki apik malah mbek Wis mudhar. nilai. Wong ki anggere gak anu yo ngene iki, Mbak. Ora jujur ya ndang mobil. Ayo. Bojone iki lho saiki ngenes ora apa-apa Ayo. Dikak wong neh yo moh ya jere. Aku ya niki iki jam setengah 10 turu aku. Lah piye Mbak budal kula jam 1. Wis sesuk wis mateng. Bojoku sing nyapu, sing ngopo aku wis bersaisa. Bojoku nek esuk ki nyapu ngepel ngono kuwi. Apa yo ndi sing udah. Iya. Ini wangi ngono kuwi kan. Wonge terus bar kuwi anggere isuk subuh niku wis mulai aktivitas ngene ngelap-ngelapi jedek. Terus ngabuk nyemprot ning sawah. Lah yo mong yo rada ngene. Heeh. Ndi sing Bar kuwi aku budal ning Bluro sing kono budal ning ngemul dibel ngemul. Masane nek ape adol sapi dadak njaluk dhuwit. Mulih entuk gedang. Gedang apa ya sing kemet-kemet godhok atus ki Mbak Bos. anu gedang kentang. Entuk 3 tengkeh awe Mbah Nar jadi. Esuk mau tak dang 2 tengkeh. Gak eblok gak ketut. Blok gak seneng. Iya. Aku terus ape blonjo ki. Ape mampir ngene sogol ku mbek jenenge wis jan remes-remes. Wegah kademen. Kalau besok masak sak Nek gak dilalani sore, Mbak. Esuk ngono lah. Iya, ngono Mbak. Terus aku kan di kangkung di itu tak bongkok tak masak pindu mang. Mbek iki. Nang nggonku Pindu
Sindang yo ono. Duwe dhewe dok. Ngandur dhewe. Aku tak kene kolibak kae tukulan iki. Pangan apa? Nganu pitik. Eh, Kemang entek nek kemangi iki nggon biaya suara omah ya. kemang entek. Pirang nyambel. Iya, tekan. Walah, hawane nek adem, Enak sepoi-sepoi. ya. Ora yo iki sedina mbok sedina lah ngono Gusti. Iya. Yo. Es degan nok wong taun nok. Dekat ya Lek. Ya, dekat ndek iki bakule ora mangkat. Nggih, Mbah, nganu Mbak mboten mangkat bakule prei. Walah pas Joko kentakan oli, Mbak. Walah, wis ngetengles nek bakul bakso 10.000 wis walah. Yo, kentole gedhe enek, cilik-cilik enek. Warek ngombene es degan lah mantap pokoke. Bojone rek yo sangu duwe aku ngono. Aku nek maten yo lali gak nggowo. Angger bensine disiku yo wis. Kimang yo nggowo aku. Kimang bensinku ditukokno Mbak Tin. Ya bapakku yo nggowo dhuwit ngono kok iki mang. Wonge kok sing iki kinten aku. Bensin. Angger bar aku niku disindheke terus dinten. Kono duduk manis. Kono duduk manis. Ulang tahun yang keberapa lek aku 90 apa 85 aku ngono mang apa. Jadi 90 iki lho lah kan ngenteni punjulane. Lagi pine sing kotrek ini gum teko neh Mbak Diki. Entek berarti Diki. Anu ape ngusung rene embet. Lah ndek iki lho jam pira wis udan, Mbak. Wis walah udan kok. Rata udane rono-rono ki. Udan kabeh. Iya, iki lho nutokno saiki lho. Apa, Mbak? Nutokno. Hah? Iya, iki lho nutokno saiki aku perono. Nggih, alah ben Mbak batere leren yo ben. Kene iki yo karo njunguk kok. Iki kan Iki yo karo njunguk, iki yo karo jagongan karo tangane iwil. aku masaku jenenge gak mangkat. Tangane karo maju iki, Mbah. Nggo eman. Masaku gak mangkat, Mbak. Sapa, Mbak? Kowe masaku gak mangkat. Aku jam 5 telepon Mbak Tin, mangkat pura yang. Mangkat ah, nggo eman rah mangkat ngono. Soalnya aku wis mateng aku. Aku siap-siap ndang Apa lah aku? ora mangkat nang omah ya ape lah apa mikirku. Ayo. Lolonge, Mbak. Aku nek udan. Pokoknya jam 12 langsung standby ya. Iya. Bar mangan langsung Bar mangan laras. langsung mangkat neh ngono ku jam 2 balik. Heeh. Enak ngono nek usum hujan-hujanan iki saiki. Saboten sepatu. Sepatune kok nek awan sediluk wis pero ngono ya ora. Wis, Mbak. Wis alhamdulillah. Ayo Rana. Bar kene tak. Entek. Wis. Iki guys, kae bature iki do leren do tenguk-tenguk. Tapi kene cek lanjut. Ora apa-apa ya, kaya pe iya pe do leren. Rana tak delok terus. Delok. Wis serah nganu, channel e Mbak sampean. Iya. Aku Oh, duduk manis, guys. Leren. delok iki nggonan. Kan usul Mbah Parti rono kae? Iya. Mbak Ning.
Nyusul Mbah Ti, guys. Wis mbah tuwek kon usung-usung. Alah. Lah iya lho, Mbah Ti dhewe selo sing ekrek ngusung kumang kok ndek seneng ngono. Ngantuke tak ingeti. Lah iya, aku nek mbok kon tengok-tengok malah ngantuk aku, tak sing mlaku-mlaku lah ngene. Impor kok, sini luar negeri rek. Kalau luar negeri iso dituku murah tidak. Wes dhisik iki bagian sasat tebu guys, ngoceki tebu. Aduh koyo wong dolanan, wong pasaran lho. Pasaran duduk manis, nyaseti tebu. Sasat tebu kan gak oleh nggo arit jere family online. Mosok sasat tebu nganggo bendo de. Engko nek matane do coplok piye. Matane iki bakoh, guys. Moto tebu iki bakoh yo. Ora nek moto tebu do coplok dhewe enggak. Malah nindi nek goleki motone. Masuk di lah nek sasat ndek-ndek ngene iki yo nganggo tangan, guys. Nek jenis dawa iki nyasat-nyasat ki ora dikenakno moto. Yo panggah dilewati motone. Jadi nek nggo bendo kan penak nek ngethok putuke lho diketok mak celeng ngono. Dadine mau enak. Nek ora nggo bendo lah nek ngethok pucuke terus piye? Walah iki sak mrono, ndek gremes iki piye ceritane iki? Mosok gremes, teletik-teletik iki? Gak leren giyo apa iki nggo? Kae sor kecacil. Lah ya. Sor kecacil kae. Ndek ini desa iki bagian macul ya guys, sedina iki macul nggih nyangkul. Tapi iki giliran desa gigine iki sakit. Ya wis tak nggon jengking wis. Walah, cekot-cekot iki terus milih penggian sing seset. Ngoceki tebu. Tak nggo macul ki rasane walah, gigine kaya pecoplok pleng-pleng ning pathak kaya pe tumplek-tumplek rasane. Ini ki rasane gak mari total Mbak tambahin obat lagi. Gusi ki ngerasa kok cekit-cekit kok diunceki apa ngono. Krowok mari untu ki. Alhamdulillah ora nek panas. Yup guys. Jam 10:30 wayahe makan siang. Angger 10:30. Laran ya guys. Munggah kempis ngene. Lah yo tenagane entek sampai sengklah ngono. Wis, yo wis. Marani wit jati nggih pokoke mati urip yo. Iki ae. Gatel, Mas. Sor jagung gatel. Ayahe mangan. Kene rek blurem tenanan ketok ya. Kene lho rontok. Gak blurem. 10:30. Nggih, Pak. 10:30. Lah ndek iki sapa sing ngajak laut gak sampean dhewe? Alhamdulillah guys, dapat tinjuan Pak Bos dari Jakarta. Ditinjau guys. Oh.
di lahane di apa ki foto di sentro sing tenaga kerjane ya dadi foto tenaga niki mau. Iya iki. Walah malah mbuleki kene iki. Malah mengganggu wong kerja. Mang jane nek pas istirahat mang agek dibakari. Mulai kerja agek dibakari.